Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu panggihan malih kalian channel kulo dan wayang kertas. Oke, di video dalu menika niki kulo badhe pil wayang pesanan Cilacap yang sudah jadi. Nggih ngapunten Lur. Niki kulo oleh matur niki mandan acak-acakan nggih. Nggih niki Pandhita Durna niki sing biasane gawe gara-gara nang lakon-lakon wayang kae Lur. Nah niki sing tukang adu-adu sing biasane diengge teng Pagdalang Eko Suryo nggih niki ngecape teng mriku kula ngecape ngangge print nggih. Menika kados menika Pandhita Durnane. Nggih lanjut niki enten Sencaki Gagrak Solo nggih niku Lur niku garapane kados niku. Wah niku brome mengkilap banget kados Prodo niku ketinggalan nggih nek disorot teng lampu. Waduh mantep. Nggih, lanjut lagi niku Tesi Kathah nggih. Oke, langsung niki Ontorjo Rapek niki kula damel full brom bagian badan saka dumugi Wondo. Nggih niku rapekane kados makaten Lur. Nggih niku Ontorjo wah ganteng. Wondone nggih jan wis pokoke patut lah pokoknya nggih. Niku pada dasarnya garapan kasar nggih makaten garapan kasarane pun menika nggih. Lanjut iki enten Anoman. Anoman Gagrak Solo juga. Oke, kados makaten nggih Lur detail garapane. Oke, lanjut langsung ambil wayang apalagi. Wah, iki wonten Sarawita nggih, Ki Lurah Sarawita. Nggih Lur, makaten Lur. Oke, ngapunten niku bagian kumisan dereng disogi nggih. Tapi sing sebelah mriku walike sampun disogi, nembe sing sewalike dereng disogi nggih. Niki wonten Ki Lurah Togog. Wah, dulur aja kelalen di like, komen, subscribe, share ya nang video kiye. Niki Togog Lur, Togog Banyumasan. Sing biasanya diengge teng Pagdalang Eko nggih sepaket kali Togog Sarawitane niku sing diengge teng Pagdalang Eko. Niku kula blak teng kula nggih ngangge blak print juga nggih niku semua niku sedaya orderan saking Cilacap nggih. Langsung lanjut niki enten Sabrang Ratu nggih. Niku nggih sing diengge teng Pagdalang Eko niku kula blak juga niku panyewunane saking Cilacap juga nggih. Matur suwun niku saking Cilacap sampun order kathah sanget teng kula. Niku detailnya kados makaten Lur. Untuk garapan kasaran Ratu Sabrang warna biru. Oke, lanjut lagi niki enten Bathara Yama Dipati niku. Wah niku Bathara Yama Dipatine gagah banget. Dhuwur terus lemu ginuk-ginuk. Wah niku pokoke napa Mbok menawi wonten sing badhe kersa dalang cilik monggo silakan order teng kula nggih saged niku. Tapi orderane niku mboten saged langsung dicek nggih. Nek kula niku sistem PO pre-order lawas banget pemesanane. Pelayanan niku tasih lama nggih Lur, ngapunten sanget. Oke, lanjut niki wonten napa niki? Emban nggih, emban iki nggih Pagdalang Eko juga. Matur suwun sanget niki embane ayu terus ginuk-ginuk, wondone warna putih, pupure 5 cm dewek. Nggih niku detaile kados makaten Lur. Detaile wayang kasaran versine kula kiambak niku jarite jarit parang-parangan nggih niku ngaten niku. Brome wah jan mencorong pisan. Oke, lanjut Lur, apalagi wayangnya kita tunggu. Wah, iki no Buto Glundung utawa buto apa iki? Ya pokoknya buto glundungan Lur. Nggih ngaten niku. Oke, disepilkan lagi niki nggih wondone bagian apa gusine cangkeme barongan ya kaya barongan nggih ngaten niku garapane detail kasaran nggih brome waduh jan
kados menyerupai Frodo lur. Mantep, cocok banget lur. Pokoknya nek dipentasaken ditampilaken teng pakeliran pokoknya mencorong. Niku buto pink niku. Dilanjut lagi niki enten buto tunggal niku ming beda warna. Niku wondone warna pink awake brown nggih. Lan sinembe awak pink wondo brom siniki awake brom wondo pink niku lur. Niku sami. Wah niku prodone juga wis memplak mantep banget, mencorong pisan wis nek kena lampu wah kayong leh mantep banget lur. Nggih niku reginipun saged ditanyakan di kolom komentar. Silakan yang mau kepo-kepo di IAT ini silakan di tulis di kolom komentar. Oke, lanjut lagi. Ini ada Bathara Brahma. Ini versi Kebumenan lur. Kebumenan niki versi lawasan kula napa blak kula nomaken malih. Kula niki napa Bathara Brahma ngaten niku garapane detail kasarane niku nggih versi garapane kula mekaten. Kula nggih melayani wayang alusan, wayang kasaran, tapi seniki wayang sing setengah alusan pun kula boten tokaken nggih. Nggih lanjut lagi niki enten Kurupati utawa Suyudana, Duryudana. Nggih niki Prabu Ngastinapura niki sing terkenal napa gagah nggih niku. Terus Raka berwatak Budi Nasar, Budi Candolo niku lur. Niki watak-watake Kurawa, terutama niki teng Prabu Ngastinapura nggih menika niki Prabu Duryudana niku dhuwure 70 cm kados Bima. Niku gagrak Jogjan tapi kumisane kula napa blodren kados niku, blodrenan nggih. Nggih niku reginipun nggih murah meriah lur, saged ditanyakan di kolom komentar. Oke, lanjut lagi lur. Wayange niki pating blakarak dereng ditata-tatani nggih. Oke, ini yang terakhir, sepilihan terakhir ada Kayon Gung yang paling besar. Ini koleksi saya. Ini tingginya sekitar 175 cm. Itu yang gantung ada Bathara Kala. Oke lur, terima kasih. Rahayu kapilang nggih. Salam budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.